Awak dhewe bengi iki gawe lakon apik. Digawekno lakon Labuh Trisno. Labuh Trisno. Labuh Trisno rame sampai esuk. Bersama Lodruk Budi Wijaya. Jangan khawatir, benteng belakang dari kejaran polisi, Margono. Margon, lama-kelamaan, polismen lebih lihe daripada baju. Maka dari itu, jangan tunggu lama, lari sebentar. Ya, Komandan. Ternyata semua pelaku otak pertama adalah bajuri. Oh, jadi otak semuanya itu adalah bajuri. Betul. Dek, saya mohon atas kerjasamanya masyarakat dengan polisi. Tolong minta bantuannya ya. Apabila ada orang yang mencurigakan di desa atau di kampung, segera laporkan kepada pihak RT, langsung meluncur ke kepolisian. Betul. Itu harapan saya. Betul itu, Komandan. Dek, siap. Dari Ton Intel dan Res Intel, kerahkan semua untuk segera menangkap bajuri dengan rekan-rekannya. Siap, laksanakan, Komandan. Laksanakan. Laksanakan. Jalan. Rasakan, andai kata kamu ndak mati, saumpama kon gak mati, lapor polisi. Lihat, Margono. Memang saat ini sudah saatnya kita menemukan jalan yang terbaik bagi bajuri. Maksud dari bajuri? Sekora sementara kita berhenti. Sudah 3 tahun kamu tidak pernah menyenguk adanya keluarga. Apalagi apa mana iki dino? Kaya-kaya aku serasa ngempet. Aku kepengin rubale wis maku ya apa kadane wong tak aku sakloron marang sadulurku. Kalau memang itu kehendak dari bajuri, dipersilakan bajuri untuk menyuruh keluarganya. Tapi untuk kegiatan anak buah ini saya yang memandu. Aku tak akan lupa. Suatu saat aku butuh Margono bersama Hasan dan Amir. Siap untuk menjalankan tugas, oke? Oke? Cuma andai kata Margono bersama Amir dan Hasan menjadi khalayak ramai masyarakat biasa, jangan sekali-kali mengeluarkan rahasia kita bersama. Itu adalah kunci utama bagi kita. Bagus. Semua akan tahu apa yang dipesan dari bujuri. Siap akan melakukan. Harta benda hasil perampokan sebetulnya pepti-pepti, tapi saat ini no way aku tak akan minta sama sekali. Yang penting suatu saat
Aku perlu kamu harus siap untuk mengasih adanya harta benda itu. Harta benda yang ada di sini, iya, akan kami usahakan untuk di masyarakat biar tidak ketahuan kalau kita bekas bajingan. Bagus, selamat tinggal. Hasan, ya. Untuk kali ini lepaskan pakaianmu yang seperti ini. Buat apa, Mas? Ngelepas. Kita kembali ke masyarakat yang baik. Jangan harta benda yang begitu melimpah di gua kita ambil. Kita jadikan untuk perusahaan. Apa saja biar tidak diketahui oleh masyarakat, apalagi aparatur negara. Kalau gitu saya setuju. Siap. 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 Lakukan sekarang. Oke. Harta itu tidak sedikit. Harta itu begitu banyaknya. Saya buat untuk perusahaan. Kalau sukses jaya, bajuri pasti akan mengetahui dengan baik. Konco kuntet pirang-pirang dino nek semayan nambah aku gak tau pasti. Apa sih? Kon semayan gak tau cocok. Lah ya sejes, ya mono ya mene mbak aku kate semayan gak cocok. Ket kapan kon ngomong iki? Lah kon semayan mbak aku jam piro? Ya jam 11. Lah iki jam piro? Loh, oh ya. Iki iya. Ya jam loro kurang titik. Wong jenenge menungso apa maneh wong Jawa ku wis wajar-wajar ae, Jis. Ngene lho, Det. Kon mosok gak iso ngugemi omonge mbokku sing gak ono biyen. Ya. Ya iso. Eling. Ya eling. Ya apa biyen mbok ngomong? Tet, aku tetep adikmu Ajis. Kit mulai saiki gambe besok tolong adikmu Ajis iku mongen. Nang dilakune ya tutno mbok menawa ana klirune elingno. Nek salah ya kandhanono aja sampe arek iki tumindak gak bener. Tau gemi. Eling ya? Ya eling rek. Ha nek wis eling, saiki kon lak tak jak ngomong sing gak ruh gak dirui wong, ngono. Tak jak ngomong sing sampe wong iki gak ruh. Dadi awakmu butuh semayan ambek aku butuh nggur. Kepingin ngomong cekak diriwe wong. Oh iya. Ya ndisok garung sakmene keje mendelik kabeh. Lho, apa iki? Iki. Iku. Arum maksamu iku totore beras ta. Gak guyon. Lah, ngene, Det, kon tak kandhani. Apa? Wis terang-terangan kon kaget tak gak umpama tak kandhani. Lho, menungso kaget iku oleh ae, tapi nek beritane kirane mengejutkan. Lah nek biasa lah apa kaget. Yo, ngene ya, Det. Saiki kon tak kandhani, aku duwe sirsiran. Apa? Duwe sirsiran. Amit-amit capang bayi lanang kabeh. Apa? Kon niku ndoke wong bakul bete kaya gendaan. Lho, lah wis gedhe. Ya gak apa-apa. Wajib lan wajar. Tapi awakmu lho sing mbok duwe sirsiran duwe karep. Sing mbok karepno kuwi sapa sih, Jis? Sukar sih. Siapa? Sukarsih. Innalillahi. Kok innalillahi apa kan dari Sukarsih? Kan aja salah topo. Wong innalillahi bukan berarti terus nek ana wong mati. Lah iya. Rasa kagete menungso iku macam-macam jawaban. Iya ya bener. Ana bener subhanallah Allah ya enek. Iya. Tapi oleh ngomong kaya ngono kegedean karep kon iki. Apa Sukarsih seneng aku ya seneng. Sukarsi omah pojokan. Iya, anak wong soge. Anak wong soge omah tingkat telu. Iya. Bapaknya jahat di pitung kecamatan. Iya. Lah iya. Kira-kira lho, nek kon seneng temen sing kok gawe bondo lho apa? Lho. Kon wedi ta nek kanggomu. Kanggo aku ya gak. Lah, kok gak? Ya carane, Dad. Cara apa maneh? Nyelengi. Apa? Nyelengi. Lah kok nyelengi lho sedina pira? Lho 10.000.
Apa sih? 10.000. Lah 10.000 kayak nyeneng ya. Terus nek wis karepmu wis keturutan, amangka mbok kae nglamar. Iya. Ya. Anake wong sugih gak kena digawe sembrono. Apa? Amarga duwe bondo donya luwih akeh. Nek anake ana sing ngarepno, iku wis gak kakeh ngomong. Minggu iki minggu ngarep gawe ne. Sing mbok gawe bondo rapi dhuwit apa maneh? Gampang kanggoku. Gampang ya apa? Ya nyelengi. Apa? Nyelengi. Nyelengi piro maneh? Ya 10.000, Dad. 10.000 maneh. Oh, pirang taun terus kok gawe rapi. Apa? Ya wis gak apa-apa. Anjene wong gak duwe iku butuhe siji mek nyelengi tok. Iya. Iki saumpama rapi. Iya. Amangka wong wedok iki barati kali utawa kedung. Iya. Ana sing citek, ana sing jero. Ya nek bojomu jero gak meteng-meteng. Lah nek bojomu citek, mari selapan terus ana isine. Sabulan katakan, sing kok gawe modal jange apa maneh? Modal tingkepan. Ya iya. Ya gampang ditambahan. Gampang ya apa? Ya nyelengi. Apa? Nyelengi. Lih. Kan kok nyelengi terus wis dadi jarang tepang. Wis gak guyon, Dad. Ngene, Dad. Apa sih? Wis. Dina iki aku njaluk keringetmu sak tetes. Ah. Kowe gak duwe bengi-bengi. Paribasan goblok. Paribasan ludruk kae. Wis gak ngene. Ya ya. Cih, cih, cih. Apa? Kene apa? Ya wis kan tak ibrano meja. Ojo digarap lho. Gondeng aku niku lanang. Wis ya, men. Dad, apa cis? Ini Dad. Aku nulis surat iki isok gak isok yo. Terno nanggomai pacarku Sukarsih. Surat iku. Yo. Lah terus saumpamane tak terno. Mm-mm. Aku yo garu isini. Iki ping pindu. Nek wis diwaca Sukarsih. Terus apa mung tadi kuwi? Ngene. Nek wis surat nyampe nang gone Sukarsih, ya. Sukarsih tak enteni nggo omahku. Jis. Ya. Masalah surat aku sing ngatur. Ya. Entene nunggu omah aja sampe mlaku nang ndi. Aja kuwatir tak enteni nggo omah. Iya. Oh alah. Nek ndelok nasibe Ajis ya sakno. Lamun gak aku sing nulung ya sapa maneh. Mbok nenek kondo kaya ngono. Oh alah, jes jes. Muga-muga ya apa sing mbok karepno iso dijabahi karo Gusti Kang Akarya Jagat. Mumpung waktune jek ana, nyegat mikrolet mudun pasar nganti wis metu istri. Seneng. Segala bot repot rumah tangga, rakyat tangguh pembantu, neng jadi pasrai ambek Pak Yadi Boy. Wonge gagah ganteng, gak isanan. Sopo itu? Bu monggo. Kok telat itu? Orane tonggeng. Nggih. Lah ni amplopmu kok bukain nang ngarep kene. Nggih. Lah iki teke cacaran bayaranmu pirang wulan iki? Mboten. Niku aku kanca-kanca. Ngene lho, Nggih. Nggih tenan, Bu. Aku iki heran karo bapakmu. Nggih. Aku mlaku sak mlaku ditembung karo tangga. Aku rumangsa isin. Lah masalahe?
bapakmu iku ora gelem tolong-tolong nang tangga. Apa maneh nek tangga mati ora gelem mara. Pisan ping bindo penggaweane tur nganakno dhuwit. Lho, kula niku jane nggih nuwun sewu lho, Bu. Ajeng ngelingaken bapak niku pun ket kula tumut jenengan niku asal kalih taunan niku. Iya. Tapi terus kula balik kula wangsulaken malih lagi, bapak nggih wong wis pengalaman, bapak niku yang pun pinter. Masa nggih pantes nek kula niku ajeng ngelingaken bapak. Ku sakno ningmu. Ya napa? Ningmu iki kepingin terusno kuliah. Nggih. Lah kamangka pendapatnya bapakmu iku ora gelem duwek gawe mbiayani anak. Timbang kayak mbiayani anak di anak napa? Ngono lho. Nggih. Pancen alam pikirane bapak niku mung setunggal. Iya. Nuju ten donya. Alasan nopo mawon janji bapak niku ngomong nih masalah dunia, masalah harta, koyok-koyok mboten enten telase, Bu. Aku lho sampe nangis batin. Nggih. Suara aku sampe koyok ngene. Celuk nengmu tak kon rene. Ngoten ta. Neng. Kene, Nduk. Dur bali Bu wis wonten e. Durung lagek seperempat to. Wonten apa, Bu? Aku takon karo awakmu. Kowe metu SMA iki wis cukup sakmene ae apa terus nerusno sekolah? Lah mestine kulo iki pengin kuliah to, Bu. Neng matai bapakmu kaya ngunu lho, Nduk. Nggih, pripun carane jenengan ya yayu bapak ya to, Pak? Nggih. Awakmu percaya karo aku, njaluk tolong karo aku. Nggih, Bu. Ya dungak-dungakno ae. Aku ngerayu bapakmu ben iso sukses, berhasil kon iso nglanjutno kuliah ngono lho. Nggih, sampean bapak mboten kantuk pripun? Ah, lah masa bodoh ibu ta, Nduk? Kowe nek anak situk kandelane ati heeh. Dos bundi amprih bapak niku ketut kalih ucapane ibu. Lah rayuan napa menjan dalaken sedaya. Ya ngono lho, Se. Nggih pun kula pasrahkan ing jenengan, tapi sing penting kula saged kuliah. Iya, Nduk. Ngoten nggih. Heeh. Pak wis masa? Lho, pun kula siapaken. Masa apa? Senengamu. Napa, Bu? Iwak jahar. Betul. Nggih, kok tak lupet nggih. Heeh. Cepito. Nek ningali ning kaya ngoten niku. Ayu, pinter, pendidikane tingkatane pun level tinggi. Umpamane gak terusno sekolah aku mesakno. Ah, nggih rugi, Bu. Contone kaya aku ngene iki lho. Cukup mung semene wae dadi wong wedok ya. Nggih. Tapi nggih kedak kalem-kalem, Bu. Ngelingi bapak sebab nopo bapak nanti yang kaku watake kasar mungkin kena tembung sih mboten tepak sakit ngomong-ngomong ucapannya bapak ini. Iya aku ngene iki ya rasa banter ngomong wis terbatas kaya ngene iki piro-piro aku bisa ngomong ngene iki nggih rombino bisu ora ngomong nggih kakean nopo Bu ngoten niku ngedon nopo sing parakno kecorok panganan. Ngenteni bapakmu nok warung, lah aku tuku teh. Nggih. Paling aku didoli teh sisri paling. Niku lho. Teh suara iki becange ne suarane cili. Nek tak bajange. Kok ngoten, Pak? Nganggo obat suarane gedhe. Nek wis suarane gedhe gak mempengaruhi. Suarane semula malih. Lho iya nek bergaul karo wong lanang liya nek suarane gedhe dianggep ibumu duduk wedok. Ngerti ya, Gun? Nggih, Pak, nggih. Nggih apa? Lah iki bener niku bapakmu. Bener ya apa? Suarane ibu ini saged mulah malih. Nah, eh. Nek gedhe gak mempengaruhi. Nggih. Nek wong lanang gak ngirodir. Tukare ibumu dianggap duduk wedok. Tukare meti ngoten, metine jeneng lanang selamat. Heh. Meti apa? Aku lho, Gang. Masih swaraku cilik, masih swaraku gedhe. Aku ora pernah nyidhi wong lanang kowe tak kandhani. Bedo kowe jenenge Mary, wong lanang Mario. Napa iku? Ora, aku seneng nek sampean iso ngguyu ngene iki seneng. Tenan iki tandane aku iso beras. Iya, Pak. Sing tak maksud, aku pengen ngomong karo sampean. Ngomong apa? Blonjone kurang ta? Ora. Masalah anak sampean, Pak. Anake kene apa wis gedhe?
wis metu SMA, dhewe kepingin kuliah. Hah? Kepingin kuliah, Pak. Kuliah? Iso. Oleh-olehane apa kuliah? Lho. Ya gak oleh-olehane apa, Pak? Sing gak-gake wong wedok karo wong lanang ana pepatah mengatakan, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, padha-padha derajate ngono lho, Pak. Wong wedok di kuliano pungkatane panggonane tetep kalah barek wong lanang. Nduk pawon. Iya, Pak. Katik biaya kuliah ora didik. Iya. Ratusan juta juga sampai mencapai miliaran. Iya ya, Pak. Engko nek gak dadi apa-apa rugine akeh. Tapi nek nurut bisnisku, rugi ora tau badi wis mesti. Ngerti ya? Kurang. Bisnisku nek aku ngutangno dhuwit sak wulan, iya, Pak. Nemu le anake katut. Nek gak iso mbalekno rong wulan, mbok nemu le anake katut putune kintil. Krungu adulur. Anek petangulan buyute melo. Lho, gak iso mbayar petangulan. Iya, Pak. Mbokne mulih, anake mulih, putune mulih. Buyute gak trimo njrungkokno bapakne kecemplung neraka jahanam. Dhuwit ge nguliano arek. Wis sembuh aku gak ngerti, Pak. Aku tak nang mburi nggawe wedang. Anakno nang dadi dhuwit. Nguliano kayak ngenteni berang tahun, kurang mesti nek tadi pegawai tinggi. Ayo masuk. Kajenge promosi napa ne? Mboten promosi. Salah. Anes. Bene enten produk anyar. Mboten. Rabute napa mbetotas ya. Niki wau kan kula dikengken kanca. Oh. Kanca. Nggih. Kanca nggih pimpinan. Nek trimo kanca lan napa dadi ketimbal. Mboten. Nggih kanca angkrap atasan kula. Pimpinane napa ne? Lodruk ta? Oh, mboten. Mboten, Pak. Lah pimpinane apa? Perusahaan CP CP. Lah sampeyan niku napane? Kula karyawane. Karyawan. Nggih. Sampeyan ngadeg mawon. Mboten usah lungguh. Ordine iki nek dilungguhi karyawan rendahan. Wah. Rugi kula. Nek sing nglungguhi direktur utawa personalia silakan duduk. Tapi nek karyawan ngadeg mawon. Termasuk kula mboten asal lungguh mriki. Mboten wong karyawan. Gajiane paling UMR sampeyan. Lho kursi ini larang kok dibuat. Karyawan tidak boleh duduk. Kalau direktur silakan duduk. Maafkan Pak, apakah benar Bapak ini bernama Bapak Yadi Boy? Betul. Mempunyai putri yang bernama Sukarsih? Tidak salah. Kenalkan Pak, direktur utama PT Indokoren. Maksudnya datang kemari. Diam. Jangan banyak bicara. Silakan duduk, Bos. Chan. Kedatangan saya kemari ingin mempererat persiapan antara Bapak dan keluarga saya.
kalau dibenarkan dan kalau diperbolehkan. Sukarsi, saya lamar untuk menjadi istri pendamping saya. Saya terima belum, saya tolak juga tidak. Apa sebab? Saya ingin tahu kelengkapan identitas. Kalau betul-betul Anda direktur dari perusahaan. Buat apa dikeluarkan semua? Biar Bapak percaya. Saya hanya cukup satu. Terima kasih. KTP. Di sini sudah ada penjelasan bahwa Anda seorang direktur. Lain-lain besok. Yang penting sebelum anak saya menjadi istri Anda. Menghadap sana. Menghadap sana. Nanti di Diam. Cukup didengarkan. Sebelum Anda menikah dengan anak saya, persyaratannya harus ada rumah tingkat. Lek. Di mukanya ada mobil mewah. Sewaktu-waktu anak saya menjadi istri Anda, tidak mungkin hidup sengsara, pasti bahagia. Kapan barang tersebut didatangkan ke rumah Bapak? Lebih cepat lebih baik. Besok pagi saya pasti menyuruh anak buah saya untuk mengantar mobil dan rumah yang cukup bagus di PT saya. Terima kasih. Kalau begitu Anda boleh pulang. Terima kasih. Tolong Pak. Cukup. Jangan bicara dulu. Mohon maaf Pak. Ini barang-barang ini sudah saya serahkan sepenuhnya kepada Bapak. Terima kasih. Dan seyogianya. Kira-kira ditempatkan di mana barang ini? Nanti urusan saya dengan karyawan. Oh begitu. Permisi. Wan, karyawan. Oke. Wan bukan Wawan tapi karyawan. Kari ayam. Kari ayam. Angkat barang ini, taruh di ruang tengah. Oh, nggih. Kalau masuk ruang tengah, lepas sepatu, lepas sandal. Ngoten. Ah, dilepas. Dilepas dulu. Sepatunya dilepas. Sandalku loh. Lepas. Tidak usah. Taruh di ruang tengah. Lantas pulang. Melihat pintu samping. Tidak usah ke muka lagi. Di batak gawin teh tak kempit teh. Ibu. Bu. Sampeyan ro tamu nggo mobil mewah. Sing tas berangkat mulih. Cari tangga iku mang udu mobil gledhekan banyu. Oh iku ak teh tangga sebelah. Iya, Pak. Aku ngerti mobil Pajero iku mang ro aku. Apa, Pak? Rekan bisnis sampean ta? Bukan. Mboten pun iku mobil Pajero pancene. Termasuk mitra baru. Yang besok pasti membahagiakan ibu. Heeh, apa, Pak? Apa iku mau? Calon menantu. Maksudnya calon mantu iki piye? Dek nglamar. Sing dilamar Sukarsih. Terus direktur utama perusahaan Indo. Jenenge sapa? Margono.
terus ngelamar merene sampean tompo. Ya jelas wong soge. Kok gaya gak rundingan karo aku karo Sukarse, Pak? Mbok menawa Sukarse gak gelem apa sampean kate sing nglakoni rapi. Aku kepala rumah tangga, berhak menentukan. Nek anak ora genurut bapak, tak ketap uniku rungokno. Sekali kawin, tetap kawin. Walando. Kok merusut saka angen-angenku. Bapak iki piye kok ora mikir kebahagiaane anak-anak sitok semata wayang gantelane ngati. Kok ya sing dipikir donya ae. Donya iki durung tentu membawa kebahagiaan, Pak. Sih. Sukarse. Riniona. Bapak pun dirayu. Wes, Nduk. Lajeng keputusane Bapak pripun? Sadurunge Ibu ngomong karo awakmu, Ibu njaluk sepura ya, Nak. Jenengan lepat nopo kali kula kok nyen pangapunten niku. Iso. Sebab gak kurang-kurang nggon Ibu ngrayu bapakmu ning ora berhasil. Bapakmu ora setuju kowe kuliah. Kok mboten sarujuk terus pripun to, Bu? Lah mangkane iku malah-malah iki mau bapakmu nrimo tamu wong lanang, Nak. Relasi bapak. Uduh. Apa rekan kerja bapak? Duduk. Lajeng sinten? Jenenge mau tak takokno jare Margono. Margon? Heeh. Tekone mrene ngelamar awakmu tanpa rundingan karo aku karo awakmu. Bapakmu nampa lamarane Margono Sukarse. Lamar kula. Iza ditampi bapak. He-he. Kulo mboten purun kawin riyen, Bu. Kulo tasih pingin sekolah. Iza aku ngerti, Nduk. Tak takoni ya. Apa sebabnya awakmu gak gelem nampa lamarane Margono, Nak? Kulo terus terang kali jenengan. Iza, matura terus terang karo Ibu, Nak. Kulo pun gak ada pacar, Bu. Kan duweni pacar. Suge apa? Pacarmu kula suge? Pacarku lo melarat. Melarat? Jenenge sapa? Ajis, Bu. Neng kowe tresno? Lahir tumbuh sing batin kula tresno. 100% Ibu ndukung tresnamu nang Ajis, Nak. Kon tak kandhani. Tapi sih Ibu ora iso berbuat apa-apa nang awakmu, Nak. Lajeng kula pripun? Kulo dereng pingin kawin, Bu. Se. Disese pihak, Nak. Kon anak aku wong tua, bapakmu wong tua, Dok. Umpamane kon gak gelem nglakoni teges, kon anak kandhane dharma baktimu nang wong tua, Dok. Sing pindho. Ibu ngerti. Kon keseksa batin demi kebahagiaan bapakmu. Ibu yo rasa rujuk, Nak. Bapakmu nampa lamaran tanpa rundingan. Tapi rungokno yo sik. Tapi barakno kon mangan buah si malakarma sik. Kok pangan kowe mati ora mbok pangan yo kowe mati, Nak. Ibu pilihanmu. Ning pabe mau pur bawa sesono nduk tanganmu nduk. Kowe sing lakoni. Mongso bodho awakmu. Mbok dalan piye? Kon tak kei waktu 10 menit ibu kate ngrayu bapakmu nang jero kamar, Nak. Mbok menawa ndelok tangise ibu karo nelangsane batinmu. Bapakmu duwe welas karo aku karo awakmu ya, Sik. Ibu bisa ketibatalaken ke Bu amane. Mbok menawa bapakmu berubah pikirane welas karo kon karo aku kan iso batal nol amarane Margono ya, Nak. Tungane ya, Sik. Tak kei waktu 10 menit aku gak ngerti mbok dalan piye kon kudu iso mutusno masalah iki ya, Sik. Tak tinggal ya, Nduk. Wis
Sampe kok iso mlebu. Napa? Kok iso mlebu omah? Lho, lamun saged mlebu napa wong ya lawange gak ana iki. Wis rambut tok ngono lho. Wis rambut tok. Ketok-ketoke. Nan? Ketok-ketoke. Wah, botane ludruk kok rek. Lho iki ngludruk tanggapi. Lho iki mesti tanggap ta? Tak pikir sumbangan. Lah, iku lho jol tanggoku. Salam sik. Hah? Salam. Waalaikumsalam. Neng, nuwun sewu. Sampai nih lho. Wis bengi. Apa maning ngene iki wayahe lengsir wengi termasuk wis ngisore jam 12. Nek ndelok koyok jam 2. Lah terus sampai nyampe ini lho. Ambek klesak, klesik karaoke lah apa lah. Nangis. Apa? Nangis. Sampai bengi iki meng nangis ta? Aku nangis. Ya Allah. Gak ketara ta? Gak ngono wong melok ae ta kare. Anjene percaya, percaya wong ayu masih nangis yo tetep ayu. Oh, wandeke tanggoku yo ngati nah iku. Sopo? Wonge bau cek gak nangis yo rembes. Sampeyan lapor rene. Mulai ketaruh bapak bahaya kinko. Nah, ndang mulio. Sampai niku anane kuntet rene, iku onok perlu siji. Apa perlu? Sing ping pindo menyampaikan sesuatu untuk sampean. Kanggo aku. Apa? Lah, sak derenge masalah utawa sesuatu sing tak sampeno. Kok? Sampai misek nangis lho perkara. Lagi ono masalah ning keluargaku. Lah masalah keluarga wong anake wong sugih donya bamblawa duwe akeh montor ae kualan gawe sampai ono masalah lho. Masalahe nopo? Apa lek wong sugih gak ndek masalah? Lho. 70% tidak boleh. Ono titik bange gak nyaur. Yo dicabel omae. Hah? Yo dicabel gak nyaur. Mungkin. Oh nek omahku kurang 50 juta wis jange diplang rencana. Pekupon ku ta. Oh ngenyek. Ngene lho, Cak. Sampe tak kandhani yo. Ya mengko. Sorry bro, sik bro gurung wayahe, bro. Masalah iku bapak iki nampa lamaran lho. Nah? Nampa lamaran. Nampa lamaran? Heeh. Seneng. Lakoni. Dilakoni. Dilakoni. Senajan gak seneng? Le. Nuwun sewu. Rata-rata kit amono yamine nek wong tuwa gak ana critane njlomprongno anak nang jurang kasengsaran. Sing mesti wong tuwa ndelok arek sing jange nyeneng anak-anak sugih akeh ditrimoni dimangkae. Lah iki masalahe nang kene. Masalahe bapak gak ngreken ngono. Lek wong tuwa-tuwa, lek wong liyane mesti kan didelok bibit, bebek, bobot, baru ditompo lamarane. Neng bapak gak duwe sak koper dideleplek wis gelem, ndak peduli dhek kaya apa, sing penting bapak seneng. Kok tiba-tiba duwite akeh. Dadi critane singkat ae, aku ngerti. Anane sampean gak oleh kuliah iku butuhne kate dirapekno. Betul. Aluse di, kok mentul tok sih rek? Betul. Hah? Betul. Oh, ana betul jare tul tok. Singkate sampean jangan dikawino. Lah, alasan yang pertama sampean duduna apa sebabnya sampean gak gelem nglakoni? Aman. Alasan kedua? Alasan kedua, kenapa? Nah, kenapa kok sampai sesulit itu? Wong nempo rumah tangga iku enak kok. Gurung rasane. Lho, gurung rasane nek keblegong yo ben. Aku lagi mikir pacarku. Mikir pacar? Sampean iki duwe pacar? Duwe lah. Ganteng terek. Hah? Ganteng terek. Kancamu runtang runtung bendino. Kancaku? Heeh. Ajis. Iya. Anak bakul beting. Iya. Lah, kaulah wala kuatah. Ayu-ayu kok oleh bojo menclek iki. Lho, aja ngono. Senajan to Ajis iki marang ning arek iki apik lho. Lah timbangane ado-ado nang omahe Ajis nek perkara menclek-menclek titik nang pasar nganti pasar peting mbleduk kok ya.
Akeh bakul pete sing gak aman badhe iku nek diroyo mesti asar manukan ra karo-karo tambah akeh. Ning alhamdulillah kebeneran. Tekane kutet rene secara tidak langsung sing untung sampean. Untung aku. Bu, iya nek gaden kok nebus. Lah nek ngono aku ya gelem aku. Akeh BTP-an saiki. Isine ya karak ngerti, sampean waca dhewe. Tak waca lho ya. Sampean waca. Dek Sukarsih, sampean ojo kaget ya Dek. Pancen aku sengaja kirim surat sing sang waca dina iki lewat Pak Kuntet. Aku kepengen ngomong karo sampean Dek. Abot-abote aku tresno karo sampean. Ning aku wedi karo wong tua sampean Dek. Iki dina Dek Sukarsih. Isok gak iso sampean teko nang nggone omahku Dek yo. Aku kepengin omong-omongan karo sampean Dek. Wis semene wae anggonku kirim surat nang tangan sampean Dek. Tertanda Ajis. Ora ngerti apa maksud sampean. Nek umume arek wedok entuk surat teko arek lanang isine mung seneng. Lincak-lincak bahagia. Minimal tulisan nggo jero iki paling gak aku tresno kowe. Bahasa Inggrisnya I love you. Tapi sak temene mari sampean maca kok sampean guwak iki karep sampean apa? Ya mestinya kudu aku seneng kan? Jelas sih. Surat aku pacar. Nah. Tapi dia ngejak ketemuan aku. Nah iya. Lah aku sih tak maksud lah ngejak ketemuan aku kan? Mesti ngomono hal menjurus yang serius kan? Ya pasti kan. Terus aku kudu ngomong ya apa karo dek ya? Lah dalah. Wong ngono kok aku meduki sampean lapo mas? Kok sampean aku kok nang ngomong, aku kapan sampean kei ta. Tapi aku ki dijodohno karo bapak. Hah? Dijodohno karo bapak aku ki. Ning. Ngene nek kurang situ gak gelem elok. Dadak saiki ndisi ae. Mbak kudu tak duni nang tak gendak dhewe. Guyon-guyon. Ning. Nek sing atase jenenge Sukarsih, anake wong sugih pitung kecamatan. Ngatur posisi. Yo jelas. Metuke pacar sampe gak iso sekolah SMA menengah ke atas rugi ambek ayune. Rugi. Ndel lah. Terus karepe sampean? Ndah. Lah nek cara aku dadi Sukarsih, bagaimana cara mengatur untuk ketemu dengan Ajis? Beres. Oh, lek ngono aku njok tolong karo sampean. Remok maneh iki. Sik sore jaluke tolong gurung tuntas saiki tolong maneh. Lah solusine sampean kan ngono. Aku njok tolong karo sampean mergo sampean tok sing sok nulung aku. Ning. Lamun gak aku sing bantu sampean sapa maneh? Lah iya. Mergo Ajis termasuk koncoku ya keluargaku. Bener. Wis, sampean duwe karep apa? Sing penting caramu ana tutupe, gak sami ngabas. Loh, perkara ngene. Jok kuatir, duit kuake. Apa? Duit sih. Engko nang wiritan to. Oh gak, duit duit. Temen yo. Beres. Nolong aku. Entar iki sik. Mbok. Awake Ajis rek. Kok iso oleh arek ayune ndane empau yo. Nasik kok. Oh, siapa ngomong tadi entute? Oh ngayu tetep entute mamburi mason kok.
minimal apoteker. Alah nasibin menungsa ku dewe-dewe gak kena kerso lo lahir procot garis kodrat kinorek apa cari Gusti? Cakun kakekmu sempal gua. Cakun teh lah apa nih? Kopiannya dicepot loh ayo toh wis mulai umap iki. Kopiannya dicepot. Iku apa? Buah naga karek titik tak templekno. Ndak, iku ya arbanat. Arbanat sempol. Oh, kayak Bernard bir. Kaose dicepot. Lah dal. Lu aku pingin saiki kok. Engko ae ki wis nyeplek ngene. Iki lho ngeplek. Aku pingin saiki. Kurang apa-apa wis ngeklik. Celonone. Hah? Celonone. Jangkrik iku. Ketoke ayu gak kantian iki. Ake dicepot to celonone kok. Oh. Iya, menengo sik iya. Iya tak kei. Kalau sudah adan sobo kalau. Loh, tambah sobo peliket dari sobo. Kemobil dari sobo ini. Nanti cepot kok. Lihat dia lah. Tadi bane sing gragas sing iko. Kono sing pingin. Kono sing pingin. Lah iku pirang minggu gak disambangi lah. Cakun. Eh. Kaos kotange durung. Hah? Kaos kotange durung. Ayo pokok gelem mendel iki. Moh. Moning. Aku mau ayo. Moh. Alor-alor sampai jam 4 lho gini. Enak sampai sing ngono ndak sih mau jair lho ngene iki lho. Yo nek gak blumbang sakmono kae ndak sih. Buka nggih. Katoke dibuka nggih. Kok buka katoke lho. Apa? Katoke kok buka. Eh gak sempakan goblok. Apa itu? Haleluya. Bapak rong ini bapak ini Saiful ndut nih. Rek oleh tambahan sek kata soron ini. Ning. Iki apa ning? Daster. Dasternya siapa ning? Ibu kuwi. Loh. Engkon kok digawe lelap. Mah gak ngono mangkane tik teleneh iku. Digawe apa-apa yuk. Kawon, elek rawon pas sambel. Muni ol serbet. Serbet iku sambel paten nek lap. Acurit. Gak masalah. Masih digawe lap tak gawe angen-angenan. Wah, gak tau tadi banci so ibu ni ini. Matu kurang nak musuh eh. Budak nang sama layak lutung. Le, kata sampel tadi. Leh, tumo narak sama layak kaya mumi ini. Lha apa mbok utahi? Ya anggit aku ki mumi. Tak ono mesir tak air keras. Kok mesir? Cak. Aku tak budal. Sampean budal. Ha, sampean nang kene. Yo tak gawe. Yo titip omaku dulu. Aku tak tanggilan. Heh? Tak kene ya?
Seneng aku nek mule gondal gandul katiku. Engko lek bapak teko, lek ditakoni sing kemayu koyo aku. Alah, alah. Ya apa sih? Tak tinggal ya, Cak. Delok Sukarsi ngelek itu. Delok sing nisor ya kudu malu. Balu konde ya kana tanganane. Iyalah, abot-abote melane kanca, sing penting kepethuk bapane tolong bae anu bapane sampeyan ngomong. Anak bapakmu. Wedok iku lungguhe kudu pring. Dek. Seneng anakku wis gelem tobat. Gelem jilbaban. Tuh. Rambutnya kok dicemir abang. Sih. Ya aja macem-macem lah, apa sih rambutmu kok cemir abang iki? Waduh kawon kono. Ana baci ucul. Banci. Loh, sampean gendakan karo Banci ta? Kok sok dhewe? Lah iya. Kok jatuh to Pak martabat sampean? Wong sugih kok banci-banci arep. Heh. Banci mesti yo banci yo kena diatur. Oh, lah iya. Maksudku, Pak, ngebanci yo. Nyeneng nawang lanang ya dua kali jalan yang terbaik. Oh ngono toh, mangkane sampe nambah aku no mengkat mengkot tae. Ini apa? Gak ngono. Berarti ku mang paling pokal gawene Sukarsih. Aku ngerti Pak. Sebab Sukarsih ora setuju sampe nambah no karo Margono. Terus? Aku njaluk tanggung jawab sampean. Mulai gak mulai Sukarsi apa dari sampean ojo balik-balik mulai sampean gak karo Sukarsi. Pasti. Pasti balik mulai. Iya. Tapi nenek ciri nenek ambulan. Heh. Rungok noai. Iya. Nek sampai mlebu nang latar kene ambulan ngemot mayite Sukarsi. Hah? Nek gak manut karo aku mati. Ana paribasan macan gak mungkin ngontal gogori dhewe. Aku ngerti, Pak. Emosi sampean ngomong kaya ngono, tapi aku bangga karo anakku Sukarsih. Muga-muga kon ketemu karo Ajis, Nak. Dijak minggat sing ado karo Ajis, kon rabi karo Ajis, tak setuju ni Sukarsih. Tinggal mbok ini tambah kak karu-karuan kaya Ajis ora tau mule senengane nyancan-kancane Pak macet ya kok sampe ini lho gak isin mbak tonggo tah bendino ngersulo ya tonggo lah apa isin jenak iki jenge selamatnya mbokmu
orang dhe butuhan bapak iki mikir nak mikir jenenge wong tuwa apa mana awakmu sik enom gak gablek yo gak gablek lho Pak kok iso iso kakakmu barang aku yo mikir entah kandhani Pak aku semangat ambek pacarku Pak sopo nak tukar sih ojo nak awakmu nyambut gawe lho Pak iki Pak su ala su kene su sopo Mas bapak hah nunggu kene Mas Sukarsi. Bapaknya Ajis. Oh, nggih. Yo lungguh, Pak. Ya nak, yo sing iki rompok enak ya. Nggih, mboten napa-napa. So, apa surat sing tak kirimno Pak Kundet wis nyampe nang tangan sampean? Wis tak waca, Mas. Iya. Api so, biasane sampean nek takon nang omahku. Wajah sampean iku seneng koyo dina iki lho susah wangane koyo susah apa sing sampean pikir sih su. Saiki ngene su. Nek sampean duwe masalah ya, sampean ngomong sing terus terang tak rungokne mbek bapak. Ngene Mas yo. Iya. Kaleng jenengan nggih Pak. Yo iya nak, ngomong-ngomong nak. Kula ajenge tanggut kali panjenengan. Iya nak. Wiwit alit kula menika dimong kali tiyang sepuh kula nggih Pak. Iya. Kula nyuwun napa mawon. Niku mesti keturutan. Ning saumpama Mas. Iya, Su. Bapak karo ibuku nyuwun karo aku. Apa aku iki kudu nolak? Ya ora Su, wong kon sampean iki ya anake wong tuwa sampean kok nolak sih. Senajan abot. Ya sampean turuti. Saumpama aku gak gelem ngono. Yo sampean kedusan wong sampean sing gedhene sampean yo wong tuwa sampean wong tuwek iki ramu tanah gak karo-karuan. Tapi lah aku nuruti bapak karo ibu. Iku minangka jalan pisah karo awak dhewe. Su. Gak ngunune sik Su. Sampean ngomong karo aku sampean kepengin nuruti omongane wong tuwa sampean. Terus sampean nek nuruti omongane wong tuwa sampean sampean pisah karo aku terus jalur ibu tua sampai kopos tu. Bapa nongko lamaran Mas. Bukan semua kaya cari ibu. Tapi aku gak tresno. Tapi bapa ini maksud aku kudu rapi karo Margono kan. Su. Kata su pancen awakmu karo aku tuju jodohnya su yo. Bisa menuruti arep wong tua sampean gak kopos su. Goro-goro awakmu ambek Sukarsi. Apa, Pak? Aku jangan diperkosa bapak ini. Lho, sampean kok sok mlayu apa ceritane? Tak mlayu ya apa, aku diobok-obok. Mang ya apa sih, Su? Kenal arek ya apa sih kudet sampai kok ngene. Sampean kirim surat karo aku kan. Iki tak critani lek aku jeng dilamar wong. Iya. Itu dikae solusi. Lah aku njauk tolong terus tak pacake wedok. Aku mlayu rene. Terus kondangan bapak ini. Dideno kok aku jane dijak berbuat aku mau. Dideno kok. Wah gak buru duber-uber. Ya apa Su? Iki kan kuntet duber-uber karo bapak, ya toh. Pompong bapak turun teko kene. Iya. Aku kan nggo mobil. Iya. Ayo mayu sing adoh Mas. Nang luar Jawa yo Mas ya. Tenang ya Mas, gak apa-apa bapak. Gak apa-apa. Pak, pun saat ini, Pak, kalau kasih wayang itu.
nyampun cece, Shay. Tembakan sandal, Bro. Iki oma tak kandang wedhus sih. Endi sing duwe oma iki? Entenge mlorot kabeh ya apa nek kon kepanasan? Nggih sing ngilen mriku pas dir saged narini. Nek udan? Nggih. Gak kebocoran kok. Iki kadang-kadang kru tutupi godhog jatine ketrap barat ngin mabur malih, Pak. Endi Ajis? Ajis endi? Kula, Pak. Apa ngomong ganteng? Dek sedu bapak ini timbang Ajis. Dengan ini bapak ini Ajis dulu niru ini abang. Sing! Oke, Pak. Tukar sih. Kenapa konduk gini? Niki nemoni Mas Ajis, Pak. Nek hubungan nopo? Kulo pacaran, Pak. Cinta. Kulo tresno, Pak. Nek cinta? Nggih, kulo kengkeng lamar ten griya, Pak. Lamar? Nggih. Kuncine opo arek iki? Namung tresno, Pak. Tresno. Terus nikah. Nggih, Pak. Nek tak turuti padha karo nandur kere. Nandur wong bambung. Nggih pun ngoten to, Pak. Mengki lek punika jenengan paringi modal ngoten lho, Pak. Calonmu iki direktur. Dudu arek kampung. Tapi kula mboten tresno, Pak. Kawitane. Wis ana pangunanan meeting tresno. Dalaran teko gelibet. Lu nek digelibete mendina cuwe-cuwe lak kon tresno. Mulih. Kulo tak temreki riyen to, Pak. Gelem mulih ta, Kak? Kasal menit mawon, Pak. Nek kon gak gelem mulih wong mak kita obong. Hai mantak, Kak. Nggih, mantak. Kulo tak pamit nggih, Pak, nggih. Pak, ngoten guyu kulo saged guyu, Pak. Jenengan mesem kulo saged guyu. Kau saya pamit. Pak, tapi Mas mulih, Mas. Yo. Aja lali karo aku su yo. Gak Mas, kok tak eling yo. Aku eling aku cinta sampean kok, Mas. Ngono aku su yo. Yo Mas, aku tak boleh. Sing hati-hati su. Pak, pamit ya, Pak. Hati-hati. Pak ngapunten su. Bapak jangan. Kulo Ajis, Mak. Nyambut gawemu apa? Ten rasakan, Pak. Apa? Ten rasakan. Bos. Mboten, Pak. Pangepul. Mboten enten bondone, Pak, mboten. Lha rasakan. Nggih, leles-leles niku lho, Pak. Oh, kancamu wong klanting gedhe. Sing leles gelas aku wae, sing leles botol aku wae, nek enek wong mari duwe gawe. Antamu. Kayamu piro? Nggih, kadang-kadang sedoso, kadang-kadang sewelas, Pak. 10. Nggih. 15. Nggih. Kon gak ro mik kabeh Sukarce. Minimal go 500 itu minimal. Roke minimal 3 juta. Sandal sing gak dukur minimal 15 senti sampai 20 senti 30 senti iku regane 4 juta.
juta setengah. Gak ngenes kon Rabi Sukarsi. Gak bunuh diri kon. Boten pak, rumah kula tresno. Dek Sukarsi tresno, kula nge tresno pak. Lah iki nek tak turutin besok dadi gawene mara tuwa. Maka nek wong gurung nyambut gawe dinikano, wong tuane setuju sing kabotan mara tuane. Lundang glundung anak wis kadung duwe anak loro nyambut gegak pungkasane mara tuane sing gupuh ngingoni. Dioto karo anak. Boten sakit pak, kula tresno kali Sukarsi pak. Tresno mergo ngerah donyaku. Cintamu njaluk tak tuku piro, ngomong. Njaluk tak tuku piro. Rene pak. Anak nek ijik kumpul sak njero omah tanggane wong tuane. Nggih, iso nuturi anak mudaga. Nek wis gak gelem pedhot barek Sukarsi, wong tuwek meneng ae manut. Manut. Jaluk mati ke pendem donya. Sing penting anakmu gelem pedhot mbarek anakku. Pun kula kandhani. Sing kok andalo wedhus nduk ngarep. Wedhus siji iku ngramut, Pak. Ya apa tegese ngramut? Ngramut nek anak loro nulus tugas sing gadah. Oh, maro. Dadi nek manak siji tak ogel siji. Iku sing kon padha. Sing kon padha. Sing kon padha. Pisan gas. Karo bapakmu pisan. Tamno. Jurine atimu. Tamno jurine atimu. Omongku iki terakhir. Nek ketok ajih ejek runtang runtung barek Sukarsi. Ajar bapak jadi korban dicak-cak kayak ngono. Ya pancen aku sing gawe masalah iki, Pak. Ya aku njaluk sepuro karo sampean, Pak. Ora apa-apa mbok bisa senek karo Sukarsi. Pak, aku tak ngomong karo sampean, Pak, yo. Iya, Kak. Sampean ngomong karo aku sampean kon pisah karo Sukarsi meksa sedina ping 7, Pak. Aku gak gelem, Pak. Budi ya, Jes. Ini lho pak, sampean tak kandani pak. Umpama aku gak urip bebarengan karo Sukarsi pak yo. Enak wong urip tak pilih mati pak. Jis, guru gak ngomong musim pungkasan kaya mengharap. Gue gak iso urip bebarengan nyebek Sukarsi kok pilih mati nana. Nek ono cacak mulih kandan ono pak. Tunggu nek cacak mulih. Aku tak runjingi, tak jak ngerembuk awak puna. Iya, iya, Pak. Ayo mengguri rau nana.
masih awal dewi karyawan. Tapi awal dewi yo enak urip iki. Mlaku sak mlaku lho enteng. Masalah mlaku gak usah dipikir dulu. Draganmu. Ya jano. Pernikahan nih. Nah. Selalu diundur. Hari pernikahan gagal terus, diundur terus. Kon kudu ngerti. Aku ro aku. Sing mlaku bendina me larus nah, ya. Ajos. Ajos ajis. Wong ajis ajos. Wah. Gimana kabarnya tentang Sukarsih? Beres mas masalah itu. Besok kirim mobil. Rumah sudah jadi. Ojo dhisik mes tak elingno sampean. Ojo dhisik, ojo kesusut diterno. Iki sampean kudu delok-delok. Iki aku ro dhewe ya ro mripatku dhewe. Digagalkan? Ono pengalangi, Mas. Tapi bapaknya Suparti tidak menggagalkan. Tidak menggagalkan. Loh, tidak menggagalno. Cuma lah iku mak lho, Mas. Sama tak omong iki. Iki wis blak-blakane aku omong sampean. Aku jangan ngomong ke status iki aku wedi mbarek sampean. Apa sebabnya pernikahan sama niku diundur terus? Sebab Sukarsih duwe sirsiran, Mas. Nah, iki lho. Sirsiran, duwe sirsiran. Arek desa gak nyambut gawe klunak klunuk jenenge Ajis. Ajis. Iya. Kembali ke kantor, kembali ke tempatnya masing-masing. Jaga kantornya sebelum aku pulang, jangan ditutup. Masalah kantor tak beresannya. Ayo kan, beresin. Hati-hati loh mas. Ajis. Tetapi Margono tidak sampai di sini. Di mana ada kemauan pasti ada jalan. Di mana ada jalan pasti ada rintangan. Kalau Margono sudah menemukan rintangan seperti ini, Margono harus mengadakan pengorbanan. Siapa yang menjadi korban? Sukarsih, Ajis, atau Margono? Bajuri, lama kita tidak ketemu. Bagus. Harta benda yang pernah kau serahkan pada aku sekarang jadi perusahaan besar. Bagus. PT Indokoren. Bagus. Margono, tiba saatnya 50-50 harta yang kau pegang. Tidak hanya 50-50. Kalau benar-benar bajuri mau, silakan ambil semua. Tapi dengan catatan, Margono mempunyai penghalang yang sangat fatal. Karena wanita itu mau saya nikahi, tetapi diganggu oleh orang desa yang tidak tahu diri. Siap. Siap Margono. Siap Pak Bajuri. Siap. PT Indokoren usahakan pada kamu. Asalkan saya bisa berumah tangga sama Sukarsih dan orang yang harus dibunuh. Ajis. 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 Orang loro siji sadulurku sing dak tresnani mung kecoba Ajis. Yamon-yamin urip melarat. Soko janji prastiaku kapan boy. Di kemudian hari urip bahagia, urip seneng. Tapi beban berat yang ku pikul aku iso sugih nek mateni sadulku dhewe jenjeng Ajis. Mungkinkah aku membunuh adanya Ajis? Tidak. Satu-satunya jalan, walaupun toh bagaimana kudu tak belo, toh nyawa bebasane kanggo sadulur ketok unir tunggal sakan. Aku dulur tuh kudu iso ngerunding bare Ajis
pisah karo torangan. Datak bajuri urip suki. Tapi nek gak iso, apa yang terjadi? Tuwek dadi nang sarane aku. Ajis kaya ngono. Cacakne wis ora tau muleh, ngatine mbokne wis ora. Becik mbokne kok digawe aku kok tega nek anakku. Apa-apa, Pak? Gak apa-apa, Nek. Pokoknya awakmu teko waktu bek wis ayem ngobat. Siapa? Sajae pun kok suwudin, Pak. Karen mbek awakmu, Nek, masih anak gak tau mulih wong tuwa iku angen-angen anakku slamet gak wong tuwa. Aku go semono, Pak. Kapan boyo iso petuk karo beno. Biasane peno nek ngomong iku barek mbok. Kok ngomong ijen kok sepi mbok nanti, Pak? Bajuri. Iya, Pak. Kaget gak, Nak? Mbokmu wis mati. Mbok mati, Pak. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un, Pak. Kira-kira kesalahane Bajuri dalam sepuro bareng Rika, Pak. Bas. Sampai mbok kematian aku gak iso nengno uripe, Mbok. Mbok ngono wis sak ngene kepatine, Mbok. Kau harus sengaja mbokmu mati ya sungkema dan kuburan yang mau tuamu ya Pak. Yang lawas gak gelis aku nyumbem barek mbak aku ngomong so ketusan Pak. Iya bajuri. Ibu cuma so selawat saisa-isamu nak. Cek tumas arwah mbokmu kuburan bajuri. Pak, nek tak pikir-pikir bener ngomong Rika, Pak. Pati uripe manungsa ana astaning sing gawe urip, Pak. Iya, iya. Yo aja dipikir, yo dipikir, Pak ya. Pak. Cuma dina iki aku mulih yo ana perlu, Pak. Ono perlu opo, Nak? Saka kekarep aku kapan boyo Rika urip mulya? Mbarek mbok, mbarek ajis. Iya, Nak. Sementara iki ketok e aku mulih gak nggawa donya, Pak. Bras. Aku gak nangisi donya bodho. Keblake mbokmu gak iso mlene wedhus ciri-ciri. Karepku petang puluhan mbok dak bola-bola lete. Pak. Tangisono sedina ping pitune awak dhewe gak usah gak bakal tumus, Pak. Aja kuwatir, Pak. Masalah biaya slametin mbok tak galeno tumpakan paling cilik wedhus. Cuma gandeng saka iku aku malah takon sadulurku ajis ning ndi. Kancane oleh burungan usung goto bajuri. Yo, anjene wong gak duwe abar sanggane. Direwangi nyamut gawe pondong pikul butuhe kanggo maem sehari-harine lan kebutuhan liya-liyane. Nek peno ngomong kuno bacopo jenenge ajis kepingin klambi api. Koso kedodok kalu laneng ati ning cacak, Pak. Dadi cacak dulur tuwa gak iso nganakno balik dulur enom, Pak yo. Kedus, anak bapak kedus, anak. Pak,
aku melok takon bareng. Apa bener aja seneng arek wedok sing jenenge Sukarsih dasare anek wong sugih. Iya, Bas. Sakno nasi adik. Sejak awakmu kurung kawin adikmu kawin gak apa-apa. Ayo disengguyo gak duwe wong tuwa wedok nek sakno. Temenan lho, Bas. Nek masalah kawin ikhlas lillahi ta'ala. Bajure nyengkuyung apa sing dadi kekarepane dulur nom. Nanging aku kudu iso ngolehno gantine Sukarsih. Penak iso ngrunding, aja diterusne tonangan karo Ajis. Nek Ajis iki gelem pedhot katresnane. Pabrik keduwe aku. Omah tak bangun susun piro keturutan, Pak. Adik majlis ngomong be aku senajan ini nak gunung sampitu nek gak gandeng leteng be Sukarsih cincin nopati ini nak tibang mati adikmu Bajuri. Pak aku lak takon barek riko enan di urip tercukupi urip suki be urip melarat. Nekasku kepengen suki tapi nek kaya usia bapak tanah bapak sing takoni Bajuri. Sepatah kata sak kremah sak kecap kerombelo bare Ajis. Gak mbelo bare Bajuri, Bro. Kabeh yo tak belo anak, tak belo Ajis, tak belo Bajuri, tak belo. Ora ampano yo banci de turape anak be bapak. Pak, nek sampe aku gagal ngrunding bare Ajis pedhot bare Sukarsih, taruhane Bajuri mati wak nyawane melayang. Teko nek Bajuri temekaning pati. Pak, sepurane sing akeh anak wani bare wong tuwa. Ning sebalike, Riko iso ngukir Bajuri, kudu iso nyenengno bare Bajuri, Pak. Aja nek wis sak najis Bajuri, wis sak najis. Dina diomongno bapak, cacakmu gak tau muleh. Nuju-nuju sampean muleh, Cak, Pak. Kok iso bapak sampean gepuki lho, salah bapak apa? Anane aku wani gepuki kono masalah. Lah iya, Cak. Masalahe apa kok iso bapak? Mesthi sampean gak wedi kedosan ta. Iki yo bapak sampean yo bapakku. Hei. Aku sing metu dhisik dulur tuwa. Iya, Cak. Cangkemmu nek ngomong diatur. Sik ta, Cak. Ya wis tak atur, cuma aku iki lho, Cak, takon salah apa sampe bapak sampean gepuki iki lho. Permasalahane awakmu. Oh, permasalahane aku. Terus sampean wis ngerti ta permasalahane kok aku? Permasalahane sing ya apa? Kon gak gablek, Dik. Iya. Cecek nguntal klopo. Nek ngarepno wong sugih mulo. Pedhoto karo Sukarsih, nek kon belum pedhot tak golek arek wedok luwe ayu liyane Sukarsih cacak wis dadi wong suki keturutan Jis. Oh dadi masalahe bapak sampean gepuki ya perkara medhotno tresnaku karo Sukarsih ngono ta Cak. Nek kon mesakno barek cacat turukno karepane cacak. Nek cacak sampe gak iso Jis taruhane nyawane cacak cacak mati Jis. Mosok kon gak sakno barek cacak Jis. Aku koyo ngene iki malane kon karo bapak.
supaya urip enak. Cek tadi omongane tonggo teparo, Dek. Kak. Sampeyan gak usah ngersulo kaya wong gak tekone aku iki kate di karepno arek, Pak. Ya. Nih, sampeyan tak kandhani. Umpama sampeyan medhot tresno aku, Cak, gak iso, Cak. Aku iki kadung tresno karo arek sing jenenge Sukarsih, Cak. Ilingo, Dek. Wong tuamu turmu gak gablek. Iya, Cak. Syarat-syarat enteng. Ngono kok kon gak gelem sih, Dek? Wis ta, Cak. Sampeyan maksa aku kon pedhot karo Sukarsih, aku tetep gak gelem, Cak. Gak gelem! Jis. Menungso kok dunyo sak lumain bumi sak kurpi langit. Nek wong melarat gano aji nih dek. Saatas sih. Kon pedot resno tok kok gak gelem kebacut kon dek. Gak. Nek masalah iku gak kena dipenggak cak. Aku iso nuruti karepan sampean. Aku ngakoni nek sampean iku dulurku sing tuwa. Umpama bapak gak ono, gantine bapak ya sampean. Tapi siji, Cak. Nek sampean medhot tresna aku karo Sukarsih. Gak iso, Cak. Ikin adekmu bajuri. Ngamuk. Pak, urus aku. Urusannya bajuri. Wong tua tuas merabas kakek nampas. Gak iso milah-milah. No. Anak loro. Nek riko rumangsa ngomong abet nyatane kaya ngene. Pak. Mulai saiki aku gak ngaku gerangan barek riko. Ibarat dadi banyu aja peno nyeduk. Dadi godhong aja peno suwek. Hilang sifat orang tua bersama anak. Perduli bongko ya bapak. Cak, sampean kok tega ngomong sing koyo ngono sih, Cak? Iki wong tua sampean sing ngukir jiwa raga sampean, Cak. Nenek sampean karo wong tua sing koyo ngono, Cak, kualat sampean, Cak. Kualat gak dosa pekul apa jare besok. Sekali lagi sepatah kata, manut dan tidak. Wis, Cak. Wis percuma sampean ngomong sing kaya ngono wis akeh ya aku gak iso pisah karo ana pangeluh kanggo tulung kalawa.
sanajan no moram cacakku juga saja tersesat kelawakku pak omong sampean tak ugemi pak tak eleng-eleng pak tak sadar nih cacak panik kena pak tak bisa kuat-kuat no pak sadar pak kuat-kuat no pak. Ayo Mas Slamet iki lho. Janjian ketemuan karo aku nang kene. Nanging nyatane nganti yamene kok gak teko-teko. Ngene iki wis gak kena dipercaya omongane wong lanang niku. Mesti. Nek ana Dudus iya iku ya Slamet iki. Mas. Sampe niki lho Mas. Janjian ketemuan karo aku jam piro? Kok santi molor rong jam iki lho. Enek bener e, molor iki enek bener e. Janji nang awakmu jam 10. Heeh. Nganti jam 3 iki san. Lah aku ngenteni nang kene antung-antungan nganti rong jam. Lah iki tak pertemono kene permasalahane apa? Ngene lho Mas. Aku karo sampean iki hubunganku iki wis suwe Mas. Aku isin sakmomane sampean jak riwariwi. Nek goro ngono tekane sampean nang gone wong tua. Iya aku mbok teko nang gone Mas sampean. Heeh. Panjenengan wis tak sengaja aku pirang-pirang tahun iki ngomong bare awakmu. Urung iso teko nang gone omahe wong tuamu. Tapi apa? Aku urung di pegangan pekerjaan sing tertentu. Jarane iki wis di pekerjaan imbang karo sedulurmu lanang. Iya, Mas. Saiki kon njaluk tak lamar tak lamar. Tapi yang ternyata mbenai, aku tak persiapan untuk bahan sing digawa nyanggone sedulurmu. Ngene lho Mas. Apa? Perkara gawan iku sampean wis gak usah bingung. Sampean teko wong tok ngene wis cacak iku wis ndimo sampean Mas Cak Margono iku Mas. Dadi sampean nekat saiki aku mbok jak nyanggone dulur sampean. Iya iya sampean. Heeh. Nek panjenengan kaya ngono ya. Ya aku siap, tapi tak nggawa gawan lah amre pantese. Supaya cacak om bari aku ben gak ya apa lah padha. Ya? Iya Mas, entara tapi siji. Aja suwe-suwe lho ya. Aja suwe-suwe aku ngenteni nuk kene kok kesuwen maneh. Iya. Waktune ya wis tak. Bener kan ya ndi? Loh, la iya semen aja suwe-suwe. Kok niku lho nak kuno ae kok. Aku dikono nuk kene ta. Ya wis. Kali-kali. Gak. Kuno ae. Heeh. Nganti tekanku. Nek kowe gak ono kuno berarti kon gowong. Lho. Sampean ngono. Ayo maksudku iku ngono. Artinya sampean sing kranti nek kuno berarti sampean tresno mbare aku ngono lho. Iya ya, Mas. Tenan ya? Heeh. Pancen omongane Mas Slamet iki wis kena tak ugemi. Dek wis tresno lahir batin karo aku. Mula saka iku teko nang gone cacakku ae dek kudu nggawa oleh-oleh. Dek sayang. Loh, kawan. Loh. Sayang. Sampeyan iki sapa? Kok cik kurang ajare wong gorong ketemu kok ngomong sayang-sayang. Gorong kenal lho. Dosa lho, Dek. Loh kok iso dosa? Kalau ada seseorang memanggil sayang, ateges simpati bare sampeyan. Nek aku sayang kok sampean. Iya, tapi nek terlalu iku jenenge wong kurang ajar, Mas. Oh ya, maafkan. Kenalno, Dek. Bajuri. Bajuri. Pokrek. Oke. Aku Kartini, Mas. Oh, Kartini. Saman ngomong ijeng di tengah dalan ngomongno sapa? Aku ngomongno calon bojoku. Calon bojo. Jenenge sapa? Jenenge Slamet. Slamet. Berarti ejek calon. Ejek calon. Belum ada janur melengkung. Belum ada jalur melengkung. Saman gurung dadi Raja Sari. Berarti milik orang banyak. Dadi nek belum ada jalur melengkung iku milik orang banyak. Tiap orang mesti ngenengi, tinggal kamu seneng apa enggak? Ya ndak lah, Mas. Oh, krek. Iya, iya, iya. Kar? Heeh. Saman jek ndek wong tuwa ta? Aku gak ndek wong tuwa, Mas. Duwe siji cacakku, jenenge Margono. Margono? Heeh.
bagus. Kaya sampean kok tak dodono cacaku jenenge Margono kaya kenal ngono sih, Mas? Sugih Margono, saka aku bajuri. Oh, dadi kaya ngono. Nek Margono saya bilang A, dek malo A. Aku bilang B, Margono ikut B. Iku urusanku, tangan kecil. Mulo, Kartini, timbangane kon dipek wong liya. Ngilangno sedulur aku barek Margono, lebih baik ya kon tak rabi. Oh, dadi kaya ngono kekarepane sampean. Iya. Bajuri. Ket awal awakmu wis tak kandhani lek aku iki wis duweni calon bojo. Nah nek awakmu temen-temen koncone cacakku Margono, yeah, awakmu ojo tumindak sing kaya ngono. Loh, konku kliru, Dik. Aku cinta. Kon cinta nanging aku enggak. Heeh. Kak enggak? Enggak. Aku cinta jeneng. Iku berarti kon gendeng. Sopo gendeng? Bajuri. Aku gendeng-gendeng wedoan gak masalah. Kon kudu manut. Bajuri, sini mbak anak ora biru baca aku mati. Tolong. Des bilik. Apa? Moro-moro tanganmu ngantem jenengmu sopo, Dik. Perenmu kok ganteng, Dik. Eh, Dul. Loh, aku celuk Dul. Ngomong, Dik, Kartini. Aku ora ngenal mbare awakmu. Sak karepku nek nyeluk mbare awakmu. Bajuri. Ini, Pi, sapi. Yo cocok sama celuk sapi ku, Mas. Kopengmu budek. Sopo? Bajuri. Bajuri. Kon iku di sosorius menengai, mulan gak patek. Lah wong aku wis brontak kaya ngono kok menengai. Kon ning brontak ta? Heeh. Oh gak ngrangkul-ngrangkul. Ora, Mas. Panjen ngrangkul-ngrangkul kae. Heeh. Hei, apa? Ri. Lah apa? Kon kok ngrangkul-ngrangkul calon bojoku iki mripatmu jani melek jani. Wis dikandhane duwe calon bojo. Mbok yo golek liyane. Wis aku tak kenceng. Gak iso tak kon golek liyane. Aku tak kencenge. Gagamu gagah. Sampai aku ditindak kaya ngono, aku menyintai. Menyintai? Sing mbok cintai Kartini. Oh, nek sene aku gak iso. Nek sene Slamet kon tresno marek Kartini tidak bisa terlanjut. Opo sebabe, Mat? Bajingan iki diumbar-umbar kok kudu nyosor ae. Nek wis jam 3 ngene iki kudu yo apa aku? Kudune jam 3 kenceng, kenceng. Nek kon arep nyenengi Mbak Kartini. Kartini tak paribasane tak patoi balung tak concang bare otot. Sebalik, Mat. Nek aku gak iso ngenekno Kartini, halung boyo mati. Wani kon bare aku? Eh. Aku lanang, kon lanang. Nek panjen kon kepengin ngarepne Mbak Kartini. Langkono bang kene. Oh, tua. Ayo, ayo. Jane mek tak agar-agar tok. Nek Kartini mati, rugi aku gak iso temu barek Margono. Margono, adikmu tak jaluk. Kon ngomong gak oleh, mati. Adikmu pamit nyanti. Lamaran jaluk duit terus metu, Mas. Kok metu? Lek, li. Lek, lek, seta. Lek, lek, seta. Gini kita, Mas. Kartini, kok melayu-melayu karo bocah lanang iki? Iki bocah lanang iki sapa? Ngene lho, Jang. Iki calon bojoku ya, iki Mas Slamet, ya. Oh, sing kok omong nang kae, ya sepurane. Masmu guru ngero. Oh, nggih, nggih. Ah, kenal lho. Aku kenal lho, Dik. Kula Slamet. Iki ene opo? Ngene lho, Mas. Aku iki mau lan lho tengah dalan karo Mas Slamet. Lah terus ketemu karo Bajuri. Bajuri? Heeh, oh, jare Bajuri ku konco sampean.
Ngomong apa dek karo? Ya ngomong. Nake janji dheweke. Lah saiki? Lah saiki ubur-ubur karo aku, janji apa karo sampean Pak Mas? Sing tanggung jawab aku. Margono! Jelas, Margono bujo alus barek bajuri. Yang ingkar janji bukan Margono, tetapi bajuri. Tapi dengan syarat jabamu api jerumu kaya barangan oh, ngalapati barek bajuri. Nggak bisa, PT Indogoreng saya serahkan sepenuhnya kepada kamu. Kalau Ajis mati, ternyata Ajis juga mati. Orang nak cerita Neno Margono, nggak ada cerita, huh? Kita orang bajuri membunuh saudaraku sendiri, enggak ada cerita. Terus mamu sekarang apa? Aku ingin berhubungan selamanya Margono bersama bajuri dengan satu syarat, Kartini harus milik bajuri. Kartini? Jawab dengan hati tulus. Kau mencintaikah pada bajuri? Mas Margono, aku enggak pernah mencintai bajuri. Dengar sendiri, adikku tidak mencintai kamu. Urusan rumah tangga tidak bisa dipaksa. Sadarlah bajuri, ingat. Sadar, sadar, Margono! Margono, sampai di mana? Tunggu, tunggu, sekeluargamu mampus mati di ujung pistol yang telah kupegang. Golek Cak Bajuri ngalor ngidul gak ketemu dino. Loh, loh. Mas, ngenten apa, Mas? Jis. Nggih, Mas. Aku Margono diluput bari awakmu. Aku njaluk sepuro. Nek wis koyo ngene, Sukarsih bakal tak serah mbari awakmu, Trisno nelar batin karo awakmu. Mas. Kang ngko loro. Bajuri Mas ngamu. En rapi adik ora keturutan. Sing nganti tangan tembus weteng darah kaya ngene iki. Mas. Kartini Sukarsih. Kuat Mas. Kuatne Mas. Kuat-kuat to Mas. Kuatne Mas. Sukarsih. Piye Mas piye? Aku njaluk tulung karo kowe Trisna Nono Ajis sing sak mesti. Apa cak? Sapi. Kon wari ngadek pindo barek dulurmu mbelani buron laronku. Dadi opo kon? Wis pancen tak niati tak kajati aku ngendek laku sampean. Dino iki aku kate ngandani karo sampean. Nalika sampean mulih gawe bapak sing koyo ngono sampe temekan ning pati aku gak terima cak. Des! Sekali bajuri pembunuh tetap pembunuh mati. Cak, ojo gembelo nek Riko duweni pistol sing koyo ngono. Tapi dino iki cak, ayo enteno peluru Riko brondong. Cak, Riko ngerti. Mas Babe. Aknane aku gak tumomo sampean bedil sing koyo ngono. Aku duweni sikep loh, loh, ini aku lakukan cacat.
Bapak polisi yang kami hormati, saya rela dihukum. Memang salah tindakan daripada Pak Juri. Tapi Pak, saya minta waktu 2 menit untuk pamit sama saudaraku sendiri, Pak. Silakan. Sis, ngerti ono aja salah tompo, Dek. Nganti cacak kaya ngene mbaleni awakmu. Kon kepengin urip bahagia, kepengin sugih. Nah, jan cacak nduk paukuman wis lega-legowo. Tresnamu marang Sukarsih tak ndekno gak kenek. Terusno Sukarsih, aku melok takon, Dek. Kontresno bare dulurku, Dek. Jelas. Jelas apa sih? Iya, Cak. Saiki nek sampean wis ndodoni kesalahan sing saya ngono, Cak. Ojo sampean baleni maneh, Cak, ya. Iya. Dadi wong sugih, rame-rame no Sukarsih sugih. Aku tak nglakoni hukuman, Dek, ya. Iya, Cak. Mari, hati-hati, Cak. Maaf, Pak. Nggih. Saya tanya apa betul Junar Bajire sudah saya. Iya, Pak. Saya mohon sewaktu-waktu ada panggilan ke kantor polisi sebagai saksi dari pihak keluarga, saya mohon segera datang. Saya siap, Pak. Terima kasih. Iya, Pak. So. Ya apa saiki? Ya. Segelem ta aku wis rondo lho. Ngene lho, Su. Masih sampean rondo timbangane sampean meneh di pek wong balong dinding atuh tak pek dhewe maneh sih. Tak belum kalen ya. Iya. Ngene. Ngene sih. Lah terus adik sampean iki wis kawinan ta durung? Durung. Dek, ngene lho. Carane sampean nak durung kemantenan karo adikne Sukarsih iki ya. Ya minangka dadi adikku, donya bondo akeh iki bandanono, Dek. Tak bandane. Iya. Temen ta iki? Iya. Ada pancen kaya ngono. Ya. Mbok rewangi sing kaya ngene. Nganti bajuri ngamuk kaya ngono. Ya. Mergo gawe gara-gara. Gara-garane apa? Labuh Tresno Saboyo Pati.